wonten merak, gajah, kucing, munyuk, lutung, manuk. Nok, aku upama ning kebun binatang anu bajing. bajing. Lengkap, Mas. Upama ning kebun binatang aku milih dadi kirik ae aku. Lah napa? Iso dilatih sikilmu. Piye to iki? Seneng aku nyawang kowe, tak sawang-sawang kaya kebun binatang. Maksudnya wajahnya beraneka ragam. Oh ketok imut ngono ya. Lucu ya. Lucu. Imut kuwi ireng tur mutlak kan ngono. Nah, tembangin apa, Nduk? Tembangin. Napa ngene iki? Duet kene. Duet? Tunggal kene. Niki mau putra ning jenengan nderek napa mboten? Lho mau kak yo ro dhewe to wau. Oh, alah mau sing nimbali kula mau to. Iya no. Mbak Lintang. Ngono. Lintang lek nyauri malah mek meneng arep kedep sisih ngene. Berarti lho nyang apa lintang? Jenengan apa sumerap to? Lho aku ki wong tuwa ki mung kari namatke kok ya Mas aku. Wisnu, apa Rendra sing pundi? Wisnu ya. Mas Wisnu mawon mboten napa-napa. Oke. Ya, tetet. Yo, kita kasih. Ayo Mas Wisnu, jangan malu-malu, Mas. Ayo. Awake dhewe omah-omah muga-muga iso langgeng selawase ya. Ora usah meri karo kono-kono. Engko nek kono-kono dodolan ning pantai, kowe sesuk tak jak ndelok kali banjir ya. Lah iki cah enom ki ndelok. Lah kene cah enom Delok pantai gengsi lho, Mas. Nek cah enom ndelok pantai awake dhewe wis rada tuwa ndelok kali banjir. Kowe nek rewel karek jegurno. Ngene, besok kita main-main perjalanan ke luar negeri ya, Mas ya. Iya, kayak sebelah itu mau kemana sebelah itu? Nek kono ning luar negeri awake dhewe gak sah adoh-adoh ning luar dusun wis apik epol ya. Besok kita makannya pizza ya, Mas. Kamu mau makan apa, Mas? Pizza sama hamburger. Sama hamburger loh. Kono kuwi apa? Kono kuwi apa? Ngene lho, Nok. Aku tuh ada berber mau loh. Aku ora paham apa kan. Wah, anu lemper jebeber. Alah, Mas tuh kono berber mau loh. Ngene lho. Kayak kowe kuwi gandeng aku tresno karo kowe gak usah mangan sik korong dino ya. Yen awakmu rodok kurus ki kegeden sithik iki ya. Leh sorot. Ora bondo. Mesakne lho. Lah iya mesake. Pama tuku mobil mak tukokne apa le? Lintang Kairo iki. Apa, Mas? Aku mau Lamborghini, Mas. Lamborghini boleh. Iya. Porsche juga boleh. Porsche iya. Yes. Mini Cooper ya. Ora usah meri karo kono-kono Lamborghini. Aku tukokno. Iya nek Lamborghini iki pajike larang nek kaya kowe ku tak tukokno ambulan wis. Ya, apa kuwi jane iki? Apa Wong desa kene iki ya. Kono apa wani ngene? Apa wani ngene? Wani aku ya, Mas. Aku ya wani. Ayo. Sopo sing ngomong Dia nih cake kuwendel suwe-suwe. Lagi. Nek ndelok-ndelok jiwane bapak wis ning jiwamu saiki. Lho. Lah wingi sing marahi nggih jenengan kok. Lah, sing marahi iki lho. Muga-muga sasi ngarep ana lakon gareng mantu. Rumah aku ya mantu kuwi sing diemani-man bakal metu. Yo tahun ngarep enek lakon limbuk rabi neh ya, Nduk. Limbuk rabi. Limbuk rabi. Wah kowe dilokne kaya limbuk karo Ora. Ayo sana kok nek koyo limbuk rabi. Ya Allah. Iya kuwi wis.
Aku niki Mas aku main keng ya. pundi kae, Pak? Nang ndi? Kopi Binangun karo kene balik pijet tenan aku. Lah nyang apa? Kenapa? Kowe iki. Dia. Mas aku guyon ono rengkek-rengkek aku. Ya Mas syukur. aku. Wong ki ya kudu nuduhke tresnane. Lah, nggih ta. Kuwi anu. Apa kuwi? Eh, Ya. iso ngecup uang sak gen-gen ki lho. Wani ra, ayo. Wani kowe. Ayo mana? Ya. Mas, jangan ditiru ya. Itu tuh tontonan dewasa. Kita itu belum cukup umur ya kan? Tidak mendidik. Jelek banget itu tuh. Sampeyan kae berapa tahun wisan? D. Apa? CSD iki lho lho. Masa? Enggak mendidik. Lah ya, pancen. ngono. No, Mas Garing, no. Nek bojone dhewe ki ra apa-apa nek karo kene. Ngene gak entuk. Gak entuk yo, gak entuk. Yo Pak yo. Golek nek bledek medhut nyamber lambemu. Nek ngono aku nang kene wae. Mas Sak aku. mungsu kesamber kancane akeh. Malah golek kanca kok ya. Lah jenengan ndongakno yo elik salah. Mas tembangin apa, Nduk? Iya, Lintang tembangin apa, karo Nduk? Iya, tembangin apa, Wisnu. Manut Nggih. panjenengan bebas mawon. Ayang-ayang, nggih. Ayang-ayang ya oleh. Niki wonten pamundutan lagu Hajah Makmur, mbuh lagu napa niki? Wo Pak Makmur nggih. Hajah kok Pak iki piye to? Mboten menika Pak Haji Makmur, Pak Haji Makmur. Oh, menika nate wayangan kok menika sedulur kula. Nggih. Lagune Sutya, engko ben dionekke karo kanca-kanca. Sutya. Nggih. Sutya iki lho. Iki tulis sing kidungku to banget tunungku. Wah, kok saged keng mriku. Masaku. Lah ya sing disetiani iki cah gunung. Tembahin apa, Nduk? Apa? Mas, mbok yo wis to, Mas. Nyapa bojo-bojoku dhewe kok? Tidak baik ditonton orang itu. Bojoku dhewe yo. Kelakon tengah omah nggih diturokne ning jaba niku mengke. Oh iya, kok tipine bojomu mriki dipecah. Tembange diaturke coba. Lagune apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Yo anu, siarno reng, siarno kowe kok nyawang panganan itu, siarno. Ini panganan kemelibat ning ngono kok nyawang. Kowe iki luwe apa piye? Ruman kok, Pak. Rumah aku disiarke. Iki lagune ayang-ayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tuh lagunya semangat. Jadi sing lek nyiarne iki sing semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki jane MC napa to? Iki MC ngebong ndas ya iki. Layakno. Mas aku. Monggo ndase sinten apa? Lagune aku mau lali aku. Lagunya ayang-ayang Mas. Garing. Spesial untuk Anda semuanya. Selamat menikmati perjumpaan dengan kami bareng Campur Indonesia. Apa jadi macam mana Pak? Berapa kecil coba oke. Oke, bareng siapa? Mereka Deno. Cakep. Ayo cek sih, menekan. Oke, bareng Cakra Buayanya Indonesia. Cakra budaya. Buaya nyatek kowe iki kok ya. Rumah aku Cakra Budaya. Padha karo Tambak Rejo iki lho, iki ya termasuk cagar budaya. Bareng Cakra Budayanya Indonesia. Kita persembahkan satu tebang terpilihnya untuk Anda semuanya, selamat menikmati. Semoga mampu terhibur, memberikan suasana hati yang terbaik untuk Anda semuanya. Yuk kita kasih lagunya. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Pak MC apa lagu iki jane MC opo? Bayaran lurus selawe nih. Ayo ora apa-apa to kok ya rumah aku. Yo, sing cetha, sing genah ya Le. Nu. Nggih. Niki ayu nang mboten niki cah iki ayu. Ayu ora Le? Yo ayu to Pak wong wedok lho. Wis ditek wong ayu ya. Yo kan wedok. Wedok kuwi Yantun ayu. putri. Wedok ki nek di jarwo dosoke nek diawe mesti ndodok. Mulane iki wong lanang karo wong wedok mesti saling menghargai. Menghargai, melengkapi. Lah kek bojone gareng njaluk diregani, bareng diregani 300 nesu. Nesu kelarangan Pak. Lah kok murah men kaya. Ben kowe bangga. Mas aku. Yo, ayang-ayang dados. Ya jebole diungalke saka jero kaya apa dilaske. Cakra Budaya Indonesia. Cakra Budaya. Oke. Salam metal Jawa. Balurang Suryati. Pak Haji Makmur.
Senadyan dunya ra bisa nampa bakal tak coba yen durung kapisah mereka kuwasa. Salam metal Jawa. Cakra budaya. Oke, Ada lintang asmara. Ayang-ayang untuk Anda semua. Kasih